Cekelen. Hari aki. Oh kamu kabeh nek gak lebo gak lilo. Ayo. Apaken lagune. Gak ngono sih. Sumbar sing kaya ngono kaya iso ngraji angin paribasane. Awakmu sing gawe ontran-ontran nang tlatah Lamongan kene, Bro. Loro telu siji. Karo so. Tak gawe karang abang tlatah Lamongan kene. Daru rasa, Ya. ojo mbok terus-terusno. Gawe derdah ing tlatah Lamongan kene. Wis tak siati tak kancani. Ayo. Nek kepingin nyekel Daruso. Tak sembah idrigramu. Daru rasa, Ya. kon sumbar sing kaya ngono oleh. Ning ojo ning ngarepe Yerso. Nek awakmu sumbar sing kaya ngono, Yerso bakal gak nerimakno kaya ngono. Sebab apa? Bekase bapak guru. Aku kudu tolong sak pada-padane menungso. Apa maneh ing tlatah Lamongan mbok gawe kesro sing kaya ngene. Yakso. Ono tekad niat sing tak. Ayo. Nek pancen kon kepingin nyekel lagune Daruso. Ayo. Cekel. Yo. Budi tak sembadani ngamuk tak kembari dina iki. Yakso. Hmm. Nek pancen kon iso ngalahno Daruso. Tak sembah idrigramu. Basan abdu tose balung jebret kulit. Sedilo ping 7 basan karo sikale menang. Ayo. Adu kadek gayan. Dino iki ditentokno sapa sing asor jurite ku bakal urip-urip alam. Danusa, Ya, rapalen ajimu tamakno nang dadane Yeksa. Ayo. Ojo sampai tumangsuh. Geger. Sapu jajar. Darurasa antara Yeksa. Ojo nganti keplayu nek gorong ana sing kalah. iki ayo adu kadek gayan. Yo, ayo, tunggu aku siap. Tak pikir awakmu duduk kok sembarangan kan. Awakmu nganti gawe aji-aji milih marmo. Bebasan ngamuk tak kembari budi tak sembadani. Enten ana kene. Sopo sejatine reksa dhewe iki? Telu.
Yo, yakso. Tak rewangi konco karo bondolo mati. Sedina mopot paling pitu. Kalau kalah kalau semenang. Ayo, saiki adu. Landhepe siung Bathara Kala. Mbok menawa dina sapa sing ngumpul dhuwit iki urip ana ing alam bawah salaman. Kanuroso, Ya, kena tak elingno. Ojo mbok terusno gawe kisru ing tlatah Lamongan. yakso. Tak liati tak kajati. Kapan boyo iso gawe rusuh tlatah Lamongan kene. Nek ngono, gak ono loro telu sing dadi pepalangmu ya, Yaks. Bener. Ayo. Ayo, saiki aku kadigdaya. Nek pancen koyo ngono, mundur rong jangka. Tak tamaki ajian babak pengantol. Ungalo dadamu, nek pancen kono digdaya kuasa, gak tegas tak palune pandisi sare gereno. Iso ngalahno aku tak sembah delamamu. Sing ati-ati kon. Wos! Motor. Pacul coplok oleh tanding. Peribasane petik ngak, saiki gantian ngabluk. Ayo. Jembarno dadamu dina iki. Tak tamaki ajian babak pengantol. Yo, ayo. Gak ndelosor tak sembah idenmu. Oh, iya. Paribasan pendekar. Tarung gurung ono sing mati, gak ono sing menang. Terus melayu nang lengi semut paribasane. Lalane nopo bakal tak kuber. Nek tumindakmu cek gawe rusuk ing tatamu. Jangan ojo melayu. Tibane yakso gak kena didoli sembrono. Tanggal temen kulite. Cek iki
ngadepi mungsuh sing kaya ngono. Ya. Kirimikan grojogan gralang carang saka pucuk perkara gedhe semburi sisan gawe. Wong latah lamongan kabeh. Ayo. Cekelani. Danusa nek iso nyekel Danusa tak sembah Idridamu. Sapa iki? Pekedak pekiduk. Enak anggonku Sunggari yaksa wong sak tlatah Lamongan. Dadak awakmu sing medhenges nang ngarep aku. Iki pawongan. Sumbarmu kaya iso mecah-mecahno jagat. Malang-malang kaya walang sing pamer sotang. Danuris. Loh. Di sana. Kok ngerti? Kok ngerti aku? Danusa. Durung tau sapu jajar bare awakmu ning aku wis krungu. Menawa berandal sing gawe untran-untran telatah Lamongan babat sampai tekane Tuban. Tak niati tak kajati. Kapan koyo aku iso golong tlatah Lamongan. Gak lega, gak lilo. Wong sak Lamongan kabeh kudu tak rikes dadi siji. Oleh kon dadi berandal sak liyane wilayah Lamongan. Tapi nek kon mancik bumi Lamongan, aku tumenggung Lamongan. Bakar aku. Tumenggung. Nek pancen untep Lamongan. Ayo. Dadanara Danusa. Sapu jajar ngadeg karo Danusa nek iso ngalahno, tak sembah Idridamu. Ayo. Koyok lanang ijeni sak jagat. Danuris. Ya. Ayo. Kon nek gawe untran-untran telatah Lamong, aku sing ora. Saiki tak takerbek. Suntaan ajimu, sokno ilmumu kabeh. Adepono iki, Ayo. tumenggung Lamong. Gak peduli awakmu Temenggung. Wis tak niatak ajati. Unggalo dadamu. Kepin weruh kandele kulite Temenggung. Ayo, tamakno ajamu. Sing hati-hati kok. Mot, wos, wah. Sakmono kandele. Cek kandel-kandele kulite kodhok, ngerti kok? Loh. Mung semu. Aku ngerti. Sing rapal iki mau ajian lebur sekedhik. Ning isih tataran sing kaping 3. Durung bisa mbiblek kulite tumenggung Lamongnya. Ayo, maju. Iki dino awakmu leleno. Ya, aku seko semene awakmu ojo gawe ontran-ontran ing Wis iki tak piankan jantak terusno. Oh, sing dadi karepmu. Ayo, temenan. yo, Danus, yo, ngono bareng. oleh kon ngadepi penduduk kawula sak Lamongan oleh. Ning nek kon ketemu barek tumenggung Lamong, ibarate macan ketemu. Wes, gak peduli. Ayo, sudeng kadek ayam kabeh. Ayo. Tak hadar. Sontoyu
Maronto petik Yudha Taru, Basan petik Genteng Ngabluk. Sopo sing bakal adep jalure? Tak ungkuri nek kuat Ayo. aku gelem nyembah Fitri. Dadal. Terus. Terus. Tuh. Ojo mbok sepelekno Tumenggung Lamung. Gusti Tumenggung. Kula nyuwun tabahe pangapunten ingkang kathah. Dene napa kula wantun jambal rama dhateng paduka Gusti Suwun. Nggih. Ora kurang pangapura kanggone awakmu. Tak pangapura kabeh dosa lan kesalahanmu. Ning aku njaluk aja nganti mbok baleni kelakuanmu sing kaya ngene. Ya, Tumenggung. aku njaluk supaya tlatah Lamung iki bisa ayem tentrem ora ana ontran-ontran sing mbok gawe kaya ngene. Kula nyuwun mulya jatiwuni kados ingkang sampun. Nyatane durung nganti tak tamaki pusakaku tak umpul-umpuli kon wis lumpuh kowe. Nyuwun pangestu. Nyuwun agunge pangapunten. Jaluk waras. Inggih. Mulya jatiwuni Nyuwun kaya mulya sing kowe. jatiwuni kados ingkang sampun. Ya. Tak tambani tak mulya. Ning aku njaluk ilangono sifatmu sing kaya ngono. Ya. Kula bakal sanggup Gusti Tumenggung. Matur suwun sanget kula. Danuri. Saiki apa sing ana sak jeroning atimu? Gagasanmu sakwise awakmu tak pulihno kaya Kula saderenge matur kula nyuwun agunge pangasawi rumiyin. Dene napa kula wantun nyayah wantun dalam balakrama kalih paduka. ngene Danuri. Nggih. Ora akeh sing tak jaluk manyang sliramu. Ya, Nggih. aku njaluk supaya wilayah Lamung iki tetep ayem tentrem ora ana rubeda. Ngeten kula badhe matur kalih paduka. Iya, Nek rilekana semana kula pun gadahi panemu, gadahi pemanggih. Sok sinten mawon sing saged ngawonaken kula. Sok sinten mawon ingkang saged nyadaraken kula. Kula bakal suwita dhateng ingkang nyadaraken kula, ingkang ngawonaken kula. Kula badhe ngawula. kowe bakal bekti marang Inggih, kula badal anu ngawula ngoten. Dhateng paduka ya Gusti. Danuri. Nggih. Iya. Tak tampa nek sliramu wis duweni pamikiran sing kaya. Kowe saiki tak angkat dadi abdi ana ing Katemunggungan Lam. Matur suwun ingkang sak Ning kata-kata. ngene, kowe ora susah sowan ana ing Pendopo Lamung. Dados Kowe mengatur. saiki bali yo. Uger siji welingku aja nganti kowe tumindak candala sing kaya Kula saguh. Inggih. rewang-rewang ana tentrem
tentremno. Laladan ing Lamongan. Ya? Dados mekaten Gusti Sulo. Ya, sawaya-waya mengko aku sing bakal teko menyang papan padunungan. Wis ngerti? Inggih, Eling ya. inggih, kula badhe eling-eling katen sak lawas-lawas. Yen kaya ngono Nggih. tak tinggal luwih dhisik. Pikiran sing luwih jero nek sekirane awakmu tetep dadi berandal, mengko aku sing ngadepi awak. Oh, dados mekaten. Wis kaya ngene lakonku sakwise aku dadi brandal kecuwur ing alas tlatah Lamongan. Dene apa? Gak kira gak ngono sing ngalahno aku sing nyadarno aku mung Temenggung Lamongan ya ta. Wis dadi sabutku, wis dadi tekadku aku bakal sadaran tak bali nang bali pomaku metuhi keluargaku. Digoleki ya digoleki mlaku padane. Engko nek iki ana wong terus Kanjeng Sunan metu. Goleki terus muring-muring ndi? Nek muring-muring ya dijawab sih wong ngono ae kok. Niku Ya gak kono iku. melok Kanjeng Sunan yo Masih Ali Sunan bengkong ae gak ngerti. Lah ngancene Kanjeng Sunan oleh mulang ya dhewe-dhewe. Mulang opo yo gak wong mulang kabeh murid kabeh. Ate beda-bedakno, Kanjeng Sunan ku beda-bedakno. Kok iso beda-bedakne lho. Wong murid padha murite ndi sing ganteng, ndi sing elek mbok dipadha ae. Loh, yo gak ngono tapi Kanjeng Sunan iku ngerti ndi murid iku sing tanggap, sing pinter. Masih aku ya tanggap. Kalau tanggap apa? Ya tanggap. Nyatane kon yamono yamene lho. Nek yo nun kae lho, Kel. Apa? Ibarate ali bengkong el kono gak ero padahal ngajine Kanjeng Sunan melu Kanjeng Sunan wis suwe ndepok nggih kene lho. Gak iso ali bengkong pokoke iso kenduren lah wis. Hah? Ya apa ya, Pak? Masih gak iso ali bengkong lho gak apa-apa sing penting iso kenduren. Buktine Sabto iku meguru pirang-pirang taun, trimo iso ngono ya iso dadi. Oh, yo jane kon ku kemalan badokan. Ya gak kemalan badokan. Jajane Jeng Sunan Giri ya kudu ngerti iki rek Bogel iki anyene kemampuane sakmene dikeki sakmene mbok dikeki apa ta apa? Dikai apa kabeh Jeng Sunan ambek murid-e ku adil gak bedak-bedakno. Ya sadi Ya, gak Pak. adil. Buktine awakmu dikeki aku ya gak. Gak apa-apa, lah apa sadi biasa. Biasa ae. Kok awakmu kok atik ngomong-ngomong adat sih. Masalah aja atik ngono aku lak izin sih. Sing pinter iku awakmu dudu aku. Nah lah apa sih adik aja adik nyembah-nyembah gak oleh. Kok nambah aku kanca. Iya biasa ae karo kancane dhewe. Mang mula kono niku ya ngene iki lho. Jeng Sunane pilih kasih. Pilih kasih asline. Kana buntute, kana buntute. No Leo. Kenger gulune kenger, gulune kenger.
Siap oke. Gawe tegal lo. Balik kanan, gerak. Balik kanan. Iku gak balik kanan. Nang apa? Iku mumet. Barek bebannya dihitung 1, 2, 3 ngono lho. Kon nate ngono-ngono lah apa sih kon? Siap, gerak. Balik kanan, gerak. Piye? 1, 1 2 3. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Geblak kowe sithik. Bogel antarane Ipan. Tak sawang kait mau kok olehmu geguyonan katon gayeng. Iki lho, wis gak guyon non temenan lek guyon. Iki sing nemen guyone sampe jeburno wong. Guyon ya guyon ning ana wayahe ana nggon-nggonane. Sing hati-hati. Aja nganti gawe cilakane liyan. Iki yo, Apa kok? anu jeburno wong mau. Wah, Gak melok. apa maneh ngeneki bab kewajiban. Kejaba kowe sakloro iki nyinau ana ing Giri Kedaton kene, kowe ya tak wenehi kapitayan supaya melu ngrewang-rewangi anane bot repote sakjroning Giri Kedaton kene. Apa ngiseni kolah, apa wayahe masak, apa kanggo resik-resik pesantren, apa nyepakne sing bakale digawe ngaji, iku tak pasrahno marang kowe sakloron. Blumbang ki lho. Blumbang. Nggone wudu, nggone resik sesuci. Alah, jeding ngoten mawon lho. Ya jeding iku lek sing nuk jero kamar digawe adus, iki jeding. Lek kanggo santri akeh bareng-bareng wudu bakal salat jamaah iki jenenge kolah. Niki jenengan ngeyel mawon. Nek ngomong klunyar-klunyum jane. Lah. Sing tak jaluk sing ati-ati babakan omong saomong. Guyon kena ning aja nganti gawe gelane liyan nglarani atine sepadha-padha. Merga wong ngaji ku kaya sing mbok aturne mau ora perkara bab huruf, bab aksara, bab alif ba ta. Senajan to ngajine pinter sundul langit, yen senengane nglarani atine liyan iku diarani durung tutuk marang tujuane. Dadi wong Islam senajan ora bisa ngaji, ora ngerti alif bengkong paribasane, ning yen wis apik marang liyan, becik marang sepadha-padha yaiku sing dadi tujuane wong sinau agama. Nek tak ibaratake yen agama iku pawon, sing diarani akhlak utawa kalakuan kang becik iku sing dadi suguhan ngarep. Dadi agama niku ibarate pawon. Pawon, Dapur ngoten nggih. dapur. Dapure niki elek jenengan. Ewe nyowis pokoke urip. Dapur apa maksude? Dapur niki lho. Maksude dapur pawon. Kaya bekakas pawon, kompor, dandang, sobluk iku bekakas pawon ora didelok kanggo wong liya, sing didelok ki suguhane masakane. Agama iku pawon, aja mbok dudu-duduno marang wong liya. Agama iku urusanmu karo pangeranmu. Sing dadi tujuan utamane yaiku akhlak sing becik. Kaya dawuh Kanjeng Nabi, innama bu'istu li utamima makarimal akhlak. Tegese napa jenengan? Setune aku diutus ana ing alam donya iki kanggo nyempurnakno akhlak kelakuane manungsa. Mangkane ning Al-Qur'an ana dawuh Bismillahirrahmanirrahim laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Uswatun hasanah. Uswatun aku hasanah. Aku uswatun. Pokoke hasanah. Bogel Ipan. Uswatun hasanah iku aksara siji. Loro kang manunggal dadi sawiji diarani conto kang becik. Tegese yen kowe kepingin dadi kelakuan sing apik, kudu nyontoh kabecikan sing ana ing anggane Gusti Kanjeng Nabi. Ngono maksude Njeng Sunan iki. Ngene ya, Bogel karo Ipan iki siji gawe loro gawe. Ing dinan iki Njeng Sunan Giri iki arep ana pasewakan ana ing Demak Bintara.
Ning aku ana siji gawean sing iki tak arani wigati ya wigati diarani ora ya ora. Dina wingi rikala dina Sukramanis ya Jumalegi aku arep mangkat salat Jumat ning aku katon ana mbok rondo babat kang lagi ngenam kloso. Aku mampir dilalat cekake cerita bareng aku bali pusakaku kang aran keris kala welang kari ana ing omahe mbok rondo babat. Mula sing tak jaluk keringetmu sak tetes sok sapa sing gelem mundhutake pusakaku ana ing omahe mbok rondo babat aku bakal nerima banget. Apa kowe wong loro apa salah siji sak karepmu sing penting aku iso bali nang pasewakan ning Demak aku bisa nggawa pusaka kala welang. Amin nuwun sewu. Kok tak derenge nyebut. Iya. Kula niki pripun nggih? Kurang purun mawon. Nanging pusaka menika pusaka kang ingkang gawat kaliwat liwat. Iya. Pinten-pinten Borodo percaya napa kalih kula nggih. Dadi sing mbok wedeni iki kuwatire kadung tutuk kono Terus boten percaya Mbok Rondo. Terus pundi? yen kowe Ipan. Lah niki prae dipercaya nek prae kula kan boten menawi kala ngeten. Astunipun kula nggih purun mawon kanjeng. Tapi balik wangsulipun pusaka punika pusaka ageman jenengan. Menawi jenengan estu kaweruh ilmunipun sampun nutup lan kula niki raga kula tak kirang pun jenengan. Napa kula saged ngasto pusaka niku? Lah niki Kira-kira para santri kang ana ing Giri Kedaten kene sapa sing bisa mundhutake pusakaku? Kamangka yen aku tindak ana ing Demak Bintara ora ana kang bisa mundhutake pusakaku njur aku ning Demak apa ora ngagem pusaka. pinten-pinten sinten lho. Jenengan kanjeng sing langkung sepuh langkung waskita dugi kula malih bogel ngoten. Yen aku mangkat dhewe ana ing mbok rondo babat sing gak kuwatiri, titi wanci aku kudu ana ing Demak iki malah ora tekan. Kuwatire malah kesuwen. Kamangka kowe sakloron iki siswaku kang tak percaya ora tak anggap kaya murid, malah tak anggap kaya keluargaku dhewe. Nah, ini ku wau ketunan. Sapa kira-kira ya? Ingkang dadol ati kula nggih. Oh, ngene. Iki aku kemutan. Sing mengku daerah Lamong ki sapa? Adipati Lamong. Ki Lamong ya. Kowe ngerti Ki Lamong? Ngene. Mbok Rondo Babat iki kan klebu kawulane Ki Lamong. Ki Lamong ki ya klebu muridku. Kowe tak utus. Ora ning Mbok Rondo Babat, kowe tak utus nang Ki Lamong. Aku tak njaluk tulung karo Ki Lamong wae. Ya, tinggal mangkato timbalono Ki Lamong ditimbali jeng Sunan Giri ngono ya. Ning ya. Sing hati-hati. Sing hati-hati. Pancen bener yen to Ipan kelawan Bogel ki ora wani mundhutake pusakaku kan kari ana ing omahe Mbok Rondo Babat. Ya ana bener Nanging yen aku ora ngasta pusaka kala welang ning Demak Bintara mendah dene. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ki Lamong padha becik sane Rangger. Alhamdulillah. Anjing Sunan diparingi sehat kalian Gustiawu. Para keluarga, anak lan bojomu apa ya padha wilujeng? Alhamdulillah. Sami bagas waras. Waalaikumsalam. Sunan, ngapunten. Iya. Ketiwasan banget. Ketiwasan piye, Ger? Ki Lamong mboten wonten bidang. Lho, Yo terus Nggih. kowe saka omahe Ki Lamong. Nggih.
Ora ketemu. Mboten Lah iki sapa? dari Mang Tanggapan. Ini Kok selipan dalan ku Nyuwun sewu. Bapak Sunan, Hmm. ingkang diutus ini kata. Bocah Lari-lari. saklor niki tak utus nang omah sampean supaya nyusul budal mrene. Mboten usah disusul kula gojek dhewe. oh bodek. Kok malah gojek. Arep resik-resik Ayo ndi? nang ndi mburi wis resik kene ae durung. Kowe gak wau- usah mau- wengke ngarep kene penting. Mau ngarep kondo yen penggaweanmu ning mburi wis mari kabeh. Mari. Yo, aku tak caturan karo Ki Lamong Kene engko gak usah nang mburi. supaya kowe bisa dadi seksi. Ayo. Ki Lamong, Inggih, Bapak Sunan. apa muridku sakloron ki wis matur karo sampean bab perkarane sampean nganti tak timbali ana ing giri kedaten. Babar pindah kula mboten kepanggih kalian kekalih siswa menika, Bapak. Simpangan. Simpangan. Nggih. Dadi durung nganti omong-omongan. Ngene Ki Lamong. Aku tak cerita titik kaya sing wis tak aturake marang muridku sakloron ki mau. Ngaten nggih. Wingi awan nalikane aku arep budal salat Jumat, aku mampir ana omahe Mbok Rondo Babat kang lagi ngenam kloso. Mergo dheweke tak sawang kaya kaijenan. Lah niki mboten derek niki. Iki mangkat sak dibare aku. Ora salat Jumat. Lho. Waya Jumatan terus tanggapan iki lho Iki nyambut gawe donya sing dipentingno. Kudune lak ngibadahe diselakno titi wancine yen bibar nyambut gawe, bibar ibadah nyambut gawe lak ngono mesti. Nggih. Kedahipun ngaten Bapak Sunan nggih. Lajeng menapa? Cekake cerita pusakaku ki kari ana ing omahe Mbok Rondo Babat kang aran Pusaka Kalawelang. Dina niki Pangapunten, pusaka menapa? Kalawelang. Karawelang. Nggih. Nah, dina niki aku katimbalan sowan ana ing Demak Bintara kapurun nderekake pasewakan agung para wali. Lah aku yen ora nggawa pusaka Karawelangku kaya ana sing kurang jangkep. Lah, bocah sakloren ki tak jaluki seraya, tak jaluki tulung ngundhut pusaka Kalawelang jarine ora sanggup, kuwatir yen ora dipercaya karo Mbok Rondo Babat. Kula ingkang saged. Sampeyan sanggup. Sadurunge aku ngaturake nedha-nedha kang tanpa pepinjam. Kula ingkang sagah badhe mundhut pusaka dhateng daleme Mbok Rondo. Yaiku sing tak karep mulai si bocah sakloron iki nyusul ning omah sampean iki ya perlune kuwi. Mila nedha nerima sadurunge yen sampean wis nyanggupi apa kang dadi kekarepanku, aku matur nuwun sanget. Nggih, Bapak Sunan. Mangke menawi panjenengan tindak dhateng Demak menika diajak lho nggih. Oh. Pun ngantos kanton wonten Depok mriki. Kaya ngono. Wonten Giri mboten diajak dhateng Demak. Nggih. Mangke wonten Sarasyan Agung piyambakipun saged ngangsu kawruh wonten mriku. Niki Tetep menawi melok. diajak ning pasewakan ngono alasane iki ana ae ngono lho. Tanggapan. Dadi aku iki ora mangerteni apa ya tenan apa bujukan ngono iki. Mau alasane jare nikahan esuk. Lak ngono. Nggih nggih, Bapak Sunan. Ki Lamong. Kula ingkang sagah badhe mendut pusaka. Ki Lamong, awit mangkatku marang Demak Bintara iki dianti waktu kudu enggal-enggal mangkat, mula Oh, tak mangkat. jaluk keringet sampean sak tetes aja nganti kesuwen. Pangestu panjenengan Bapak Sunan. Enggal budal dina niki bebarengan kelawan donga lan pangestuku. Nggih, kula ingkang badhe sagah mendhet pusaka wonten ing Mbok Rondo ing. Sing ati-ati tak dongakno muga Pangestu. kalis nir ing sambita. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ipan, Bogel,
Kaya kang mbok keprungu dhewe yen aku ana uleman pasewakan agung ana ing Demak Bintara kapure ngajak sliramu Sakloro. Ayo mula aja kesuwen jarekno lagune Njung Sunan Giri sinambi ngrantu tekane Ki Lamong njupuk keris ana ing Mbok Rondo Mbabar. Ayo sing ati-ati. Kaya biasane Kang Danrasa seminggu bali. Kadang 5 dina wis mulih. Iki kok nganti 15 dina durung bali. Saka rumangsaku tak kandhani. Lakoni maling, lakoni brandal. Takon marani mergo anak wis gedhe. Ning kok ya durung eling karo sing kuwasa. Kang Danursa. Mbok manut omongane bojo sithik wae. Aku kepingin bojoku ki nglakoni barang sing becik. Ora gawe cintrakane wong liya. Jeneng aku wong wadon digolekno apa wae aku gelem. Diblonjo pira wae aku manut. Ning kenang apa Kang Danursa kok ora gelem. Mugo omong aku babar pisan. Lah yo padha karo magri anake wedok. Wis gedhi. Umpamane nek sing gelem pengen duwe bojo pengen rapi. Bapake tukang maling. Walah Kang Danursa, mbok yo eling. Bali yo Kang. Iki tak pikir wis meh 20 dina durung bali. Ana ngendi Kang Danursa? Aku bingung Kang mikirno peno Kang Danursa. Jane ibu ki ora setuju ning jeneng ibu ki wong wedok panggah kalah karo wong lanang. Ibu ki mung sakne kowe iki. Makane ibu, mati kula sedhe. Amet napa
Kanca-kancaku wis rabi kabeh. Wes aku kate dadi perawan tuwa. Akeh arek lanang sing dadi aku lho gak wani. Bali Ya dongakno ae nggih Jayanti. Dongakne bapakmu tindak eling kaya wong-wong tangga depareng ngono kae nyambut gawe sak kadah sak perang. Kaya sithik nek dipangan bisa wareg. Kowe kaya akeh nek kaya ngono kuwi kok bisa wareg nang weteng. Apa mendine kuwi ya donga Bu. Muga-muga bapak iku sadar. Kancamu terus mosok anak iki kan dadi perawan tuwa sih. Mbok menawa nek dikandani ibu sithik kok sithik kurang. Mbok menawa nek karo anak welas karo anak mergo anak wis gedhe yo nggih. Mbok menawa bapakmu bali. Iki wis pirang-pirang dina ora bali. Tak itung wis meh 20 dina iki bapakmu kira bali. Makane biasane lho 3 dina pisan iku lho. Bali kok saiki sampe 20 dina iku nandi nek ono bapak. Awakmu lak gak ngipi apa-apa Sena? Kang iki apa-apa ya, Bu? Ibu yo gak tau ngipi apa-apa iki. Aku sing ngipi. Kamu kayak kan apa-apa ya, Bu? Ya iya, ibu ngipi sandae dimedhus. Loh. Ya apa iku, Bu? Kita mek kok Ya iya imanane wong kakean turu. Walah le, kok sampe gedhe. Iki mut-mutan iki lho. Wong ngipi jenenge wong iki rena-rena, Nduk. Nggih, Bu. Masih tak libur-libur mang omongan koyo ngene iki sik tambah kelingan bapakmu. Oh jenenge koyo ngapa ki bojo. Anane anak awakmu yo mergo nek bapakmu. Bapak kok kakak kok iya? Ah gak mungkin. Bapakmu ki nek kate wong wedok ora mungkin senengane lanang padha lanang. Loh. Aja muntah Bu, apa iki kok? Ibu ora tau ndek cemburu nek karo bapakmu. Makane ku aku eling-eling. Bapak iku mandi nek ono. Belum dino pisan iku mule. Gawe jajan biasane kan. Lah sampe 20 dina iku gak mule-mule klo nandi. Ya kok gak eling anake, gak Gak eling aku, gak eling ibu. Mas umpamane ra duwe kaya ya wis bali ya gak apa-apa ora tak seneni kok nggih. Bener, Bu. Ngene iki apa, Bu? Lah iku Wong loro ya wis diarep-arep bapak ayo dipikir ae bapakmu bendah mulih ben ora kasan nang tengah alas. tapi aja dipikir nemen-nemen, Bu. Sampe gak loro, Bu. Awakmu durung nglakoni duwe bojo kok. Nek wis nglakoni ya kaya ibu. Ditinggal wong lanang 5 dina ngono rasane rasa turu wis lah. Bener sih omongan ibu. Kalau aku di perawan loh. Tapi aku bukan rapi, Bu. Tapi arek lanang-lanang gak wani. Terus aku kudu ya apa, Bu? Ya ngene lho nggih sayang. Perkara kuwi ora usah dipikir dhisik, sing penting sinau. Iki dawamu lho, dawamu urip Bu. Iki kan Ngrasani aku. tak rasane ngene munek-munek. Kira-kira nek gak ngrasani aku sak bendinane wadul anake ngelek-ngelekno bapakne. Bojo ki nek lunga ora bali-bali pantas dirasani. Arep dipet ora ngrasani ya ora kuat. Baline bojoku sok kapan ya bojoku ndak bali. Ngene, Bu. Tak rewangi berandal kecu. Iki tak gawe nyuwargakno keluargaku. Ngono lho. Aku ngerti nang bali. Sama nyambut gawe brandal ngetu malih sak pitunggalane kuwi kanggo anak bojo. Kanggo buktek aku karo anak. Sing tak. Tak jare. Nyawamu anak. Apa anake? Anak saiki wis gedhe. Wis pojok. Kira-kira apa ora mandiri anakmu to kang lakumu kaya ngono iku. Coba pikir. Anakku ayu niru bapakne. Yo. Lah lek arek lanang gak pencut karo anakku minger kiblate. Ngono lho. Sing tak maksud ngene lho. Anggonmu malih mbok yo dileren. Aku wis trimo kok, Kang. Ora kok blonjo, masa kok blonjo sithik aku trimo. Ora kang kesempete kena nggo mangan saben dinane. Nanging halal lair batin, Kang. Delengen. Aja nyawang anakmu Kang Danusa.
Timbang anakmu kira-kira gak sedih. Gak seneng ndelok aku iso oleh bondo donya kanggo nyukupi keluarga, kanggo sandangan kabeh kira-kira gak seneng ta. Seneng Kang. Seneng. Seprono nganti seprene iki tak pangani tak sandeng. Kuwi anggonmu nyambut gawe brandal malih. Ning lek biyen tak yo sik cilik Kang. Jayanti. Saiki wis gedhe. Saiki wis gedhe bapak aku dhewe pikiran apa dipakri bapake mergo lakune ngono kuwi yo mbok yo leren to Kang. Wis tak pangan-pangane nang omah aku trimo Kang. Iku temen ta. Omongan sing iku temen ta. Jayanti bareng iso nrimo aku nyambut gawe sak olehe, nyambut gawe sawah basane mereman macul golek kayu. Kira-kira iso nrimo kaya Kok bedhe dadaku aku nrimo Kang. Nek iso mari lair batin. Nek seneng Kang. lahir tumesi batin. Jayanti gak izin duwe bapak mereman macul golek kayu nang tengah alas. Iya. Anakmu duwe kaya ngono ki temen. Rapo kok isin wong laku sing bener. Iki jumbuh karo angen-angenku. Bune karo Jayanti pisan aja kaget. Aku iki wis leren. Leren dadi brandal kecu, dadi perampok. Iku wis leren aku. Tenang Kang Danu. Temenan. Tenan wis leren. Temen aku wis leren, Dik. Aku seneng atiku nelongso pikirku Kang. Ojo kuwatir aku wis leren temen, Dik. Tenan yo Kang. Iya, aku wis leren. Aku tak nyambut gawe sak oleh-oleh. Apa maneh awakmu sekeloro iki gelem nrimo apa anane aku. Tenan lair batin leren yo Kang. Iya, iya. Gelem aku nganti nangis Kang. Jangan gelem leren. Aja kuwatir. Awakmu rino wengi nangis lho. Kaya ngene drewesan. Sampak guru kok ngene awake. Aku guru yo Kang. Iya sudah. Tak tinggal iku jek ketok menor semok dadak saiki. Sudah kene berarti mikir aku ya. Ya siji mikir bojo pepindho arang-arang Kang. Iya ajane aku yo kangen kok Dik karo iki. Iya iya. Ya. Yo bapakku kelemari. Wis aku tak leren, aku insap aku. Ngono. Iya, insap aku. Syukur pakai duit lakon 5 waktu Kang nebus dosa. Oh, dadi kaya mangkono. Iya iya, kok menawa iki wis dadi dalanku iso nrimo pandume Gusti kang akara jagat ya tak turuti awakmu. Kira-kira Jayanti saiki guru di pacar to? Dereng lho, Pak. Kaya napa? Wonten sare lanang badhe nyedhek balik kawani Wedi karo bapakne. kali bapakku. Iya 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 iya. Aja kuwatir, aku saiki wis leren, aku wis isap. Kapan boyo urip mulya sak keluarga kabeh. Babah aku nyambut gawe sak anane. Matur nuwun Iya. lho Kang. Lair batin aku berarti tumut nek kundonga. Aku wis isap temen, aku wis isap kapok, aku wis dadi brandal kecu merampok wis tak lerenane. Oh ya no ya ini hitungane kaya aku brandal kecu yo. Yo dadine kaya ngene. Bapakmu ketoke mari tenan kok. Wis wis Kodok Jawa mesti dosa wis sandhe. wis wedi dosa, wedi karma. Mbok menawa besok aku cek gak dadi wong sengsara uripku. Gegermu wis kok tulis kapok gak ilok. Sih, delokne gak wis tak tulis kok. Lho, lho. Wis tak tulis. Kapok gak ilok wisan, wis gak bakal. Wis janji setya bekti aku wis nglereni. Nglereni temen aku, Dik. Wis aja kuwatir, Dik. Wis adi anakmu aja kuwatir. Anakmu, lho Jayanti, aku wis leren, mbok menawa kenal arek lanang biye. Sing penting iku wis jodohmu, aku gak nglarang. Ya. Bu, Bapak tak gendong kopi sik nggih, Bu. Seneng
Lah ya ngono rek aku itu malah gorong ngopi balas e. Iku lho gak mampir nang warung aku. Iya. Iya. Oh ngono di anak wedok iku lho Loh. Monggo. Monggo Gusti. Iki Gusti Temenggung Lamong. Sing mengku tlatah Lamongan. Danureksa. Monggo, monggo. Nyun sewu. Gusti Temenggung kok wau ngantos pinarak wonten bali pomahan kula, wonten rompok kula niki ndadosaken kagete manah kula Gusti Iya. Temenggung. Aku nganti keroyo-royo ketemu ana ing bale omahmu kene ana perkara sing kudu dirampungaké. Loh, dados enten perkawis enten masalah ingkang kedah dirampungaken dos pundi? Uger siji kudu awakmu Danureksa sing mungkasi perkara iki. Loh, ngapunten. Ngapunten Gusti Temenggung. Kula ngantos ngentasi karya mboten napa. Nek masalah kula bantu donya brana napa sing kula paringaken? Ngoten. Ora susah nganggo donya, Bro. Nggih, Danureksa. nggih. Gusti. Iki dina awakmu tak utus menyang pondoke Mbok Rondo Babat. Oh, ngoten lho kula wates kula. Saperlu Nggih. njupuk ananing pusaka ya sing dititipake ana ing Mbok Rondo Babat. Pusaka ingkang dititipaken kalih jenengan. Pusaka itu pusakane Ndang Sunan. Oh, pusakane Kanjeng Sunan Giri wonten ing Mbok Rondo Babat. Teng Tengah Wana. Ngene, Ngoten. Danureksa. Nggih, nggih. Ora kok aku iki ora kuwagang merantasi penggawean iki. Nggih. Ning iki jejiban iki tak tibake awakmu mergo awakmu wis dadi abdiku. Nggih. Aku njaluk jupuken pusaka sing dititipake ana ing Mbok Rondo Babat. Ning pomo dipomo aja nganti gawe kisruh laladan ing babat. Sendika dawuh. Gusti Temenggung. Nggih, kula sagah. Danureksa Nggih. sepisan maneh. Ya. Aja nganti mengko kawula-kawula ing babat iku ngonangi awakmu sing gawe kisruh ana ing laladan Lamong kene. Dados pengaten Gusti Temenggung. Jaluk Nggih. jupuken. Jupuken pusaka sing dititipake ana ing Mbok Rondo. Nggih, kula sagah mendhet. Ya. Dinten menapa kula bidal? Ora susah colok lintang sambung obor paribasane mumpung iki dina-dina sing becik enggal budala tak pangestoni muga-muga awakmu kalis ing sambita. Oh, dados. Sing dadi iki bojomu. Nggih, niki rakyat kula. Aku njaluk Nggih. sing ngetes sak tetes bojomu lho. Ya. Kanggo ngayahi kewajiban. Danureksa Sing ikhlas, Dik. enggal tindakno ya. Nggih. Tak Kula ranti ana ing padepokan bulan. Oh nggih, kula badhe pamit Oh. nggih kalih bojo kula. Aku balik. Oh, ngoten. Monggo, monggo. Gurung antara suwe anggonku mulih iki oleh kajibah. Oleh utusan teko Gusti Temenggung Lamong. Aku sithik wis krasa wis godho aku ketemu. Tak jaluk gedhe pangapuramu sing jembar segaramu ya. Ya aku bisa kembar sekarang aku kan dan bojoku lagi baik gelem
sandan lemiling. Niki aku wis sanggup. Iku wis sanggup. Lah nek aku atik lenjani apa sing dadi omongane Gusti Tumenggung? Wah, apa karma apa sing tak sandang? Iya. Wis aja kuwatir. Aku bakal bali nang pamane kumpul karo keluarga. Ya. Tak jaluk yo Kang. Sepisan iki wae. Aja nganti kok kaleni. Aja gawe paten kinanten yo Gak. Kang. Aku wis insap temenan. Apa maneh aku wis ngawula. Aku wis ngabdi ana ing Gusti Tumenggung Lamong. Ya. Iya. Wis aku pamit Dik ya. Pamitno Jayanti anakku ya. Ya. Iya. Tak jaluk aja nganti lali anggur tembung. Wis eling marang sing kuwasa. Tembungmu sak limah kudu kok kepikiran. Tak tulakno teko omah. Tak lewani memuji marang jawabno bojoku bisa sandan. Bojoku bisa eling. Besok kadang aku bakal sholat sembahyang tahajud jaluk donga marang sing kuwasa muga bojoku bisa eling kangen. Klimbruk lemar-klemet kaya tumuhe sewek. Niat nyambut gawe tegak gembol iki. Bol. Kaya ruwung arek. Getun. Aku getun ngejak kon nyambut gawe nang kene. Penuh bengak. Bengok ya apa? Penggawean iki sik akeh, Bol. Penggawean akeh ya akeh rek. Wayahe lho. Waduh, kon titik-titik ha. Titik-titik golek ha. Lho, peno ya apa sih? Mbok peno eling pamit ambek bojo peno. Ha. Dik, aku budal nyambut gawe. Aku ndolek sandang karo pangan. Sandang wis gawe. Karek mangan nilak ngono. Oh, arek gendeng. Kok sing mbok gedekne waduh kamu tok lho, Bol. Umpama wong urip gak mangan iki lho. Yo, iya. Wong urip nyambut gawe iki golek pangan. Tapi yo sing nyocok nang bare penggaweane, Rek. Lho, apa meneh? Sih. Peno karo aku nyambut gawe, Mas. Wong ket mangan aku wis nyajak penggawean. Wis oleh piye-piyane tumpuk kon dimar-lemer. Peno rone rasa sing wis tumpukan. Sing ngirim sapa? Alah, Bol. Ngatasane ngirim ngono ae lho. Lu kirime ado rek. Anu kloso lho metal kabeh tangan ngono campur kae iki sing ruku bali kanca. Enak siji kabeh, cara siji ya cara kabeh iku jeneng ruku. Tapi bener peno. Lah apa? Nyambut gawe lek rukun ambek kanca iku enak. Lah iya. Umpama ana kanca siji gak kaya ana kanca loro. Ana kanca loro gak kaya ana kanca.
ana kanca telu gak kaya ana kanca wong sak desa. Alah omonganmu iki dagel ae. Banyol-banyol. Penggawean wis rampung takon karo karone. Kula sampean pecat mawon. Kon kok pasrah ngono modelmu. Dilokon Kon niki mboten ngetok-ngetokaken. Kon kurang ya apa nyambut gawe kene. Lah iya. Lho, aku gak kurang-kurang lho, Cong. Lah apa? Kaya ning iki ya. Ning boto mangan, aku sing ndulang. Ya apa? Ning boto lunga, aku sing ngeterno. Sampai adus iki lho. Apa kon sing ngedusi? Adus dhewe. Oh, ben kok dusi. Lah apa? Iki wasaku. Lah iya nyambut gawe nek direwangi ngomong ini. Terus hasilnya ku ndi? Nggih, kula mboten kurang-kurang ngelingno gembol iki mboten kurang-kurang. Pesenan akeh lho iki. Lho, kula kan sampean pengen ngirim. Ngirim teng daerah sisih kidul. Daerah ndi ku? Mantep. Kula kirim kunan. Lha kirim kabeh ah. Tak kirim kabeh Kok kirim apa? Kok kirimi apa? roti. Kok niku. Wah, arek ngomong kirim wis Ayo rene. kok tambah mbok kirimi roti. Kon niku wonten arek saliwang. Oh sampean iki nggih ngoten. Wis nyambut gaene kirim kloso kok ditakoni kirim apa? Nggih kloso. Ya ben kon ku beli war. Penggaweanku ya rek. Aku ki yo gak tau nekan-nekan awakmu sekelorone. Penggawean ditandangi nganti santi. Pokoke sing penting ku rampung. Wayahe wong pesen dinane dina iki ya kudu rampung. Lho nggih, rampung ya. Rampung tapi aku sing Kon niku bener kok rampungno. Ukuran sakmene kok suda. Ngawur ae iki. wis merap. Disuda dipetemu mulih kali niki. Pandane Nggih. kok gak ngerajut bojomu ta nang omah. Mboten kula damel kolek. Delok ta lah. Melok aku saiki. Awake lemu kon tak kandhani. Lemu kon. Lemu. Kurang ya apa? Kira-kira sing lemokno kon iki gak aku ta. Nggih. Tak guyak guyu kon. Aja guyak guyu kon. Wong dipijeti lho sok atuh Ngampung lho. temen ya. Kowok. Moh. Sampeyan ngono. Kon enak celak-celuk. Hei, rek, iki wis yamene. Penggahanmu kira-kira meneh sok rampung kagak? Oh, pun beres, lembur. Lembur, pon. Kula tak nginep mriki kula. Ya wis. Wayahe turu aku tak turu aku. Sampeyan dilem. Nggih. Kami tilem. Rampungno lho ya. Nggih. Awas lho. Kelep. Napa? Kon iki dudu ya. Oh ya, maneh. Bobol. Bu sandal sapa? Ya untung awake dhewe mujragan. Mas yo rondo tapi praten. Perhatian. Rondo lho Kak bojo ya. Iki biyen jadi rondo. Lah ya rondo lho Kak. Ayo ojo primisan bol. Aku nyambut gawe ket esuk mas iki kok ngelembur marekno garapan kok ngejak guyon ae kon niku. Cek gak ngantuk. Wah, gak ngancuk kancane iki pegal karepe dhewe. Kok karepe dhewe ngakali kancane kok pegel karepe dhewe. Kali karo kula. Iki kate lapo? Turu. Kate bapak turu. Marekno dhisik ayo. Pegawean iki lho. Apa iki? Pegawean iki. Upae kok. Turu sik. Sik yaene ya. Iya. Engko buka ono ben aku bablasan. Lho, pate dibuka ya apa? Lho pek aku pengen pegelku. Lah bukae. Bukae ya. Pek gak kae ngono wis. Oh, langsung turu ya. Iya. Wah, lapor. Aku boleh ketularan. Ketularan awakmu lho. Ngantuk. Oh, Kiri no dikit. Aku dulu. Aku turu aku. oh, di sini salah aku. Iya, tenan dulu. Sik, ya, aku tak Kamar beli lho pun anu. Pasangnya gak keturu aku. Wah, salah aku pengen konkret. Oh, beli kok itu konkret. Itu padangan ae. Ya, rada ini. Ah, wis. Kacap. Saya turu sik. Saya turu. Turu ae.
tak seliutan ora lu. Ya. Ceker tuh, Dik. Iki sirah. Oleh. Teles ta? Mbak. Mbak. Cok, kacong. Loh. Sapa iki? Lah, melek dalan. Kula niki sampe kaget penduduk mriki. Duit sampean ilang ta? Emas. Nopo sing ngicam nopo? Tutuk duwe sing Nopo? Kalau masa simpenane emas paling. Paling cincin ya, cincin sing ilang. Lho ya apa sih? Lah sing ical Barang sing ilang tutuk barangku. Nggih. Tapi barang iku minangka barang titipan sing kudu tak jaga. Terus barang nopo niku? Keris titipan. Keris. Gusti Sunan. Lho, Ana sing jopo, ana sing mlebu ana omah kene. Eh. Tapi aku gak ngerti. ayo ditututi, monggo. kula breng. Awakmu loro. Awakmu jaga omah. Sampai lek kaya ngene kebon wong. Delek ana sak temen aja pisan-pisan awakmu balik nang omah. Kok kula adoh. Kula pamit. Muga-muga kumpul karo atuk iso remokno.
Cegel itu. Loh. Amangka aku gaya jilelimunan. Kok jek kuwi ya wadiku. Waduh, wong kampung padha ngubrau kabeh. Loh, iki pompong ana sendang iki. Ah, tak cegurane sendang iki. Ono ketok. Temen aku sak kelebatan nduk kene. Oh kene iki. Sakti temen. Ya apa iki? Iki mestine ngene. Maling iki wedi Wedine. diuber karo penduduk. Ya, Terus terus blopo. kok Roro ilang? Kali. Ono kedung. Iya. Lho iya. Iki ono kedung. Tapi sing aneh-aneh lamun maling iki njegur nang jerone kedung. Tangi lamun ono lele sakmono kae sing antah. Kamangka lele iki ono sikile wonge wis padha mlayu. Mesine gak ngira nang kene. Ayo, turun cover. Ayo. Nyatane wong kampung aku nyemplung gedung utawa sendang kene galok sing ngerti. Lho, sing heranku. Aku wis nyemplung gedung kene. Kok aku dirobong lele sakmono kae. Lele kok gak wedi karo aku. Wah. Nek ngono-ngono lele iki nulung aku aja sampak kuyak wadiku aja sampak aku dicekel karo wong kampung. Wis. Lele minangka nulung aku iso slamet dadi kepungane wong kampung kabeh. Aku nibakno, sumpah nibakno ipat-ipat. Sak anak turunku besok ae. Aja ana sing mangan lele. Yo, sak anak turunku besok aja sampak nganti mangan lele. Wis. Bab lele iki nolong jur. Lho. Awakmu maneh. Dadak yakso iki. Danreja, Ya. ngarep aku wis ngomong. Pokoke nek awakmu gawe kesro ing tlatah Lamongan sing dadi pepalangmu gak ana loro telu ya mung aku. Lakso. Iki aku iki wis teman-teman wis isap. Dadak awakmu terus kepengin nyekel aku. Kasunyatane kaya ngono. Aku mung diutus oleh perintah sapa ae sing gawe kesro ana ing tlatah Lamongan Ya, bakal ngedepi yaksa. sak karepmu. Kon kudu nyekel Danu Reksa. Kudune ngono. Nek pancen kok sakti, ayo udan aku. Danreja. Opat kapita kaya buntute olah tapak angin, mibro kaya manuk banjangan. Ya, melayu tutuk lengi semut paribasane. Tapi nek awakmu jek gawe kesro ana ing tlatah Lamongan. Yaksa. Yaksa sing bakal dadi pepalamu. Ayo, melayu nang pucuk gunung, bakal tau ber.
Sakti temen Yakso. Yakso, teman-teman Satrio, teman-teman Sakti. Ayo. Tak ngetes kabeh gayane Yakso. Aku tak ngerapalaji lelimunan sak melbu sak sendenan wit iki. Ana wit gedhe tak sendenane ngerti aku kulo apa ora. Danurejo. Mbok pikir Yakso arek cilik gak ngerteni nek awakmu ana nang sak jerone wit sing gedhe. Tak elingno. Nek pancen awakmu satriya. Ayo. Ayo metu kok. Ayo. Kepono sapu jajar barek Yakso dina iki. Yakso. Sumbarmu kaya iso ngraji langit paribasan. Ngerti yen Yakso duweni watak satriya gak bakal mateni musuhne saka mburi ning saka ngarep. Nanging yen ana kahanan kaya ngene, kaya ngapa anggonmu budidaya iso mateni pawongan kang aran Danureksa. Danurejo. Parang. Gak goblok-gobloko Yakso. Aku barek awakmu tak pikir padha satriyane. Nek pancen awakmu gak gelem metu teko sak jerone wit sing gedhe iki. Gak apa-apa. Aku bakal gawe rekod doyo sing gak bakal mateni awakmu teko mburi. Yakso. Nganggo cara sing kaya apa Danureksa ora bakal mundur sak jagat tanding dinane iki. Nanging aku njaluk wektu. Dinane iki aku wal sangka wit sing gedhe. Saperlu masrahno pusaka kang minangka dadi utusane Jeng Sunan Giri. Eling Yakso. Danureksa ugi duweni watek kesatriya. Ora bakal uwal sangka janjine. Yo. Yakso ya duweni watak kasatriya sing kaya kuwi. Bakal tak enteni. Nek pancen awakmu wis mari badarno janjimu nyetor keris iki. Ya gak apa. Sak mari nyetor keris depono sapu jajar Yakso. Sebab awakmu cek gawe ontran-ontran gawe derdah ing tlatahmu. Ayo. Yakso, padha-padha watak kasatriya tak enteni. Sampai kapane bakal tak enteni. Enteni Yakso.
Wis sawetara wektu sampean tak anti jarene janji sanggup mundhut pusakaku ana ing omahe Mbok Rondo Babat. Endi pikolae? Pangapunten ingkang agung. Leres kula ingkang sagah badhe mendhet pusaka wonten ing Mbok Rondo Babat. Ning kawuninga kula menika utusan kalian abdi kula ingkang aran Sidanureksa mundhut pusaka menika. Dadi duduk sampean dhewe sing teka nang omahe Mbok Rondo Babat. Sampean utusan marang abdi sampean. Ning kabar kawusanane piye? Lah menika nggih kula bali malih nyuwun pangapunten ing kathah nyatane ngantos dinten semangkin kok dereng wonten pakabaran kados pundi Danureksa menika. Ki Lamong, aku ngarep wis kandha yen to aku sowan ana ing pasewakan Demak Bintara ora ngagem pusaka kuwi sajak kaya ana kang gothang. Mula kepeksa senajan to aku durung ngasta pusaka kuwi, aku tetep kudu budal ning Demak Bintara. Nganti aku bali kok sik durung ana kabar kawusanane. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sapa iki? Kula. Nuwun. Kula Gusti Tumenggung. Danureksa. Nggih. Kene. Nggih. Kula. Iki sapa ki Lamong? Bapak Sunan, inggih menika abdi kula ingkang aran Sidanureksa. Oh. Ingkang kula pasrahi mundhut pusaka wonten ing Mbok Rondo. Bener. Iki sinten Gusti Tumenggung? Bapak Sunan. Oh, Ki ngapunten. Danureksa. Nggih, Sunan. Ya, Nggih. ora dadi apa awit sampean sik durung nate ngerteni marang aku. Nggih, nggih. Njur nerusi apa kang dadi ature Ki Lamong sampean diutus mundhut pusaka ana ing omahe Mbok. Sampun kula sampun kasil iki. Kaya iki. Nggih, Coba. iki pusaka Atur monggo. marang. Ya. Leres. Ya iki pusaka Karawelang kang Kiai kari Karawelang. ana ing omahe Mbok Rondo Babat Ingkang sing sampean tak utus. dhateng Mbok Rondo. Boten lepat. Bener, ora luput. Nggih. Mula aku ngaturake ageng panuwun, aku ora bisa maringi piwales apa-apa mung muga-muga Gusti Allah kang bakal aweh piwales marang sampean ya Ki Danureksa. Nggih, matur suwun. Nggih, Gusti Tumenggung. Ngarep biyen aku rak wis kandha. Nggih. Ya. Jupukmu pusaka ana ing Mbok Rondo Babat iki aja nganti gawe gara-gara nganti gawe ontran-ontran kawula sababat. Sampun laksanakaken Gusti Tumenggung. Ternyata nih Kula mundhut boten enten masalah napa-napa. Kula mundhut wonten ing Rondo Babat mriku. Ngoten. Abi kula mundhut Rondo Babat sak tiyang kampung niku boten enten sesemer. Inggih. ora ana kedadian apa-apa nalika awakmu njupuk ananing pusaka sing ana Mbok Rondo. Boten. Abi kula tetep mundhut kan welinge Gusti Tumenggung kan cupuken. Kan ngoten. Cuput abi kula nggih kula jupuk ngoten mawon. Danureksa. Nggih. Nanging nyatane kawula sababat padha opyak, padha geger merga ngenani ilange pusaka. Kula mendhet niku wau. Ki Danureksa. Mbok colong nek ngono. Ki Lamong pangapura sing Nggih. gedhe. Aku saiki melu takon, Nggih. tak selani apa kang dadi ature Ki Lamong. Sedulur Danureksa, Nggih. sampean Nggih, Sunan. diutus Ki Lamong njupuk pusaka iki kanthi Kula kula mendhet mboten beja ingkang gadah, ingkang lenggo. Abi kula mendhet mawon. dijupuk ora kandha Nggih. tanpa idi palilahe sing nunggoni. Mboten, abi kula mendhet ngoten. Si Mbok Rondo Babat ora mangerteni. Mboten semerep, hadis kawur-kawur kula terus maling. Kuwi nyolong jenenge le. Ki Lamong, Pangapunten. Bapak Sunan. Lho, kula ngoten niku nyolong. kuwi diarani nyolong. Kula menika ingkang nalisir saking bener.
pundhut pusaka kanthi kecolon yang kados mekaten. Ki Danureksa, Nggih. Ki Lamong. Samu barang ki diarani api apa ala ki miturut tembunge. Yen to sampeyan nembung serana apik, serana becik karo Mbok Rondo, senajan dheweke ora melu duwe, ning sampeyan tetep kudu kandha yen tak utus. Yen diutus Ki Lamong, yen ora kandha kuwi jenenge nyolong. Niku wau kula padudon kalih yaksa. Terus? Asma yaksa. Atus kula badhe kecepeng kula nemplek wonten wit tapi yaksa semerep nek kula wonten lho. Kok nganti kowe bisa tekan papan kene? Lah kula majeng kula janji kula purun dipejahi nek pun matur masrahaken pusaka niki ugi bolongi wit niku. Iki sak banjure cerita Nggih. kowe bakal bali nemoni si yaksa apa Nggih. bakal tinggal gelanggang colong pelayu? Danurus, Nggih Gusti Temenggung. ngarep awakmu wis matur karo aku menawa arep nglampahi dalan sing bener. Nggih. Ora mbaleni sifatmu sing biyen-biyen, legal ngecu lan gawe ontren. Lah saiki wis ana kedaden kowe wingi. Ngapunten. Kula lepat mbok menawi mundhut aturipun Gusti Temenggung mundhut kula nggih mundhut wonten mboten ngertos nek niku termasuk kula nyolong termasuk maling. Njur saiki piye sakwise kowe tekan kene? Nah, kula badhe manggi yaksa. Namun kula nyuwun dugine rakyat kula yang Sunanggiri. Iki netepi Nggih. darmaning kesatrianmu. Nggih, Danurus. nggih. Awakmu Kula purun dipejahi kali yaksa. Ngoten. ngono. Nggih. Ning awakmu njaluk supaya tekane bojomu. Inggih kula pingin rakyat kula dugi mriki kula badhe pamit ngoten. Arep pamit ning bojomu. Nggih. Ki Lamong. Tak kira senajan tok apa kang dilakoni Danureksa iki kelebu barang kang luput, colong jupuk tanpa idipalila saka sing nunggoni. Ning dheweke sik tetep duweni sifat satriya gelem bali nekani janjine senajan to bakal mungkasi uripe arep dipateni karo si yaksa. Mula tak ideni anggene kepingin ketemu karo bojone. Nek ngono tak susule. Aku njaluk tulung karo sampean pisan kados Ki Lamong. Aja dadi ati sampean. Kula bakal sumudul bojone si Danureksa. Hmm. Kula pados sowan. Iya. Nuwun pamit. Sing ati-ati. Pangestu. Ayo dianti ning kene Danureksa. Nggih. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kula ngapunten yang Aja Sunanggiri. mbok awali malih. Kula boten ngestos aturipun Gusti Temenggung cukup wonten sak lebete griyane Mbok Rondo babat. Lah kula pendhet aja nganti kuyak wademu. Apa Ngoten. iki bojomu? Loh. Dek. Niki nggih Sunan. Niki rakyat kula. Ngene, matur nuwun. Nyi Danu. Ngerti sampean tak timbali ana ing papan kene. Dereng mangerti menapa kula kok dipun catengaken catetan Sing gedhe pangapuramu awit iki tak arani barang kang wigati. Tegese sampean tak timbali rene mergo iki penjalukane Ki Danureksa oleh kepingin mangkat budal. Budal ning ndi? Dheweke bakal marani yaksa kang bakal mateni dheweke, teges dheweke bakal mungkasi uripe dinan iki. Iya, Dik. Dek, bojoku, aku njaluk pangapura karo kowe. Aku netepi jiwa kastilaku. Aku kudu metuki yaksa. Aku janji bakal metuki yaksa. Sakwise aku masrahno pusakane ning Sunanggiri. Dek, aku pamit mati, Dek. Danureksa.
sejatine ana siji tembung kang bakal tak aturake marang si Danursa sadurunge dheweke oncat saka papan kene. Sampeyan minangka bojone Nyi Danureksa aku titip-titip. Mbok menawa iki wis dadi pestine Gusti Kang Akarya jagat sing gedhe rasa sabar sampeyan. Insyaallah iki bakal dadi tanduran ganjaran sampeyan besok aning ngarsaning Gusti Allah. Saiki redene si Danureksa wis lunga saka papan kene, kamangka dheweke bakal tak angkat dadi murid siswaku. Gedhe tekate kesabarane lan jiwa kasatriyane kabeh digantungake marang Gusti Kang Maha Agung. Anggene dheweke gumantung marang ngasani Gusti ora wedi marang ajal kang bakal dipapak. Mula Gusti Kang Maha panggonane gumantung kang sinebut Asmaul Husna arane As-Somad. Danureksa dinane iki tak angkat murid siswa tak paringi aran Abdus Somad kaya mengkono. Iya. Ayo disusul kanthi panjurum donga pangestu muga-muga Danureksa bisa dislametake. Ayo. Tak pikir awakmu melayu, Danureksa. Nyatane awakmu bener-bener kasatriya. Danureksa duduk pawongane sing tinggal glandang colong payu. Danureksa duwe wateki ksatria. Dinane iki anggonmu ngrawoki wit sing gedhe. Nganti katon bolong sing kaya ngene. Mestine gampang anggonmu gawe patining Danureksa. Yaksa. Ya. Aku gak bakal dadi pengkhianat paribasane. Aku kepingin mateni awakmu senajan awakmu senidan ning mbune wit sing gedhe. Ning ayo. Iki wis titi wancimu. Mati ben gak gawe ontran-ontran maneh ing tanah lamang. Rasane. Aduh Gusti. Gusti kula nyuwun pangapura Gusti. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Danureksa. Danureksa! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Romo Slandiri. Yaksa, Nggih Romo Sunan. dadi melayuku saka kadan arep lancang anggenmu merjaya marang si Danureksa wis ora ketututan iki kabeh dadi takdir lan pestine Gusti. Ngapunten Romo Sunan. Mituk ature si Danureksa kowe kang gawe ontran-ontran ana ing Lamongan bener apa ora? Nggih Romo Sunan. Kowe saiki dadi seksi. Senajan to Danureksa iki biyen dadi wong elek, wong maling, wong ngecu, brandal, ning pungkasan umure dipungkasi kanthi kalimat syahadat ateges dheweke wis nemui urip kang husnul khotimah. Semono muga-muga iki dadi pitutur kanggone kowe
yen to manungsa iku senajan lelakone ala kaya ngapa yen ing pungkasan umure becik bisa ngucap kalimat thayyibah iku kang diarani husnul khotimah. Kosok baline senajan to manungsa apik kaya apa Jeng Sunan Giri ya durung karuan senajan kaya ngene iki duweni pungkasan kang apik. Sing dibiji Gusti tumraping kawula iku pungkasane urip. Kulu sain bil khawatim sebarang gawe iku apa jare pungkasane. Sing tak jaluk pitutur iki kanggone Ki Yaksa marenana sekabehe penggawe Allah. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli ayak yakumul azabu summalatun sorun. Baliyo marang dalane pangeranmu. Lan pasrah sira marang Gustimu sadurunge bendune pangeran mudhun marang kowe. Besok kowe bakal ora ana kang bisa awe pitulungan. Rama Sunan Giri, kula ngakoni luput. Gelem mertobat. Kula dipidana minapa mawon, kula sanggup Rama Sunan. Gusti wae awe pangapura tumraping kawulane kang gelem mertobat. Apa maneh mung sakderma Sunan Giri kok arep maringi pidana marang kawula kang wis gelem nglakoni luput. Muga-muga Gusti Kang Maha Linangkung awe pangapura marang sliramu aja pati-pati kowe nglakoni barang kang ala maneh dadi dalan kang becik. Ngapunten Rama Sunan. Kula kepingin nyuwita peguru ing Rama Sunan Giri. Lahir batin Nggih Rama Sunan. kaya mengkono. Nggih. Yen ngono kowe tak tampa dadi anak muridku mesanggra ana ing pesantren Giri Kedaton. Nggih Rama Sunan. Mila kanthi balike yaksa marang dalane bebener wis mungkasi kabeh lelakon iki ya gara-gara gegere Lamongan, gegere Gresik sak kiwa tengene awit sangka pusaka keris Sunan Giri. Hadirin sekalian yang berbahagia, sampai di sini akhir cerita keris Sunan Giri. Dari Bangun Karya Budaya mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.